Waktunya madang. Nah, ini aku madang pakai sambel ikan tongkol campuri pete campuri kemangi. Iki kan aku nyambelnya kan aku bikin sambel kan waki lah iki karek nyok. Terus terong guys, terong ini 1 biji 2.000 guys loh. Kita bakar sama goreng tahu sama lalap semongko. Sebelum kita madang, kita berdoa dulu. Amin. Waktunya madang besti. Sambal ini menggoda bes. Sambal ini pedas, yang sangat-sangat pedas. Bismillahirrahmanirrahim. Orang bakar. Wes pokoknya mangan apa wae iki balik iki doyan. Makane awake ginuk-ginuk ngono, Bes. Masa wa bes enak banget. Ketoke sambel iki kurang bes, kurang pedes. Nah, iki aku nyambel sak toples ngene. Jadi nek kurang sambelnya karek nyok. Apalagi neng kene sing kelakuane kaya aku. Nek nyambel langsung wake ngene. Ben praktis nek kapan mangan karek nyedok. Biasanya aku tuku online ya bes yo. Nek tuku kayak 1 toples cilik ini kurangan. Jadi aku nggak dhewe. Diutel, diawur-awur, hampir panen abing. Sebenarnya pedes bes, tapi enak.